belajar. Simon babar pisan ora percaya yen Bentala kuwi kondang dadi kandange jin setan pri prayangan kaya sing dikujake dening para pawongan. Malah tumrape Dimon bab omongane Mas Giono sing jarene wis bisa kontak karo sing mbareksa Bentala uga ora dipercaya. Pasale tuweke semono sing jenenge bangsa lelembut babar pisan durung tau weruh kaya ngapa bentuke. Yen Dimun maca ning penyebar semangat bab lelembut sing neko-neko terkait kuwi dheweke malah komentar, jare pengarange sing plebuk malah Pak Ninovi sang ilustrator yo dikatut-katutake, apa yo ta weruh tenan kadek bisa nggambar bentuke lelembut kuwi. Ning ambak ngono angger ana PS teko sing dijujung dhisik dening Dimun yo rubrik alaming lelembut kuwi. Dek taun kepungkur nalika ing lembaga Candika kuwi dianakake perkemahan tingkat Jawa Tengah. Kadidene bakul profesional, Dimun gunakake kesempatan kuwi saapik-apike. Pikirane Dimun, wong perkemahan tingkat Jawa Tengah mestine yo pesertane pirang-pirang. Dasar pikirane Dimun wis mateng perkara nyasati swasana. Yen wonge pirang-pirang, golek duit ing panggonan kaya ngono mesti gampange. Apa meneh ing lingkungane? Warung segane Dimun kuwi wis entuk predikat goyang lidah saka mayoritas penjajane. Ora gumunake yen warunge Dimun ambak manggone ing panggonan kang rada mencil kuwi. Ora tahu asat uang. Nalika diomongi Mas Giono yen ing Bentala bakal ana perkemahan tingkat Jawa Tengah, Dimun antusias banget. Liyane kepengin promosi masakane sing wis oleh cap undang enak bakal diklangeni dening para peserta perkemahan ing saindening Jawa Tengah. Jur ing sawijining wektu, sawise mulih ing omahe dhewe-dhewe, merga masakane Dimun banget ngrasa lan nglangeni, banjur padha nglegakake nostalgia. Sego iwake Dimun sarana rombongan pirang-pirang bis. Nyatane yo temenan. Ing antarane para bakul sing jentrek-jentrek kuwi, dideleng-deleng kok mung warunge Dimun sing dikebaki wong jajan. Kamangka bakul liyane padha nggunakake daya pikat arupa sing dodol ayu. Ning kabeh kuwi ora kuwowo ngalahake larise Dimun. Najan Dimun ora nganggo cara sing adol ayu. Lagi rong bengi mermo ing Bentala. Maesok badine wis ketok moto karo tengah yuta resik. Dadi yen digawe rata-rata kanggo sauntara. Saben sewengi badine 750.000. Kamangka perkemahan tingkat Jawa Tengah kuwi suwene 7 dina 7 bengi. Yo kari ngitung 750.000. Ketok moto 5.250.000. Dimun guyu-guyu. Bayangake badhe semono akeh kuwi. Ora gampang lho. Ing atase wong sak Dimun wae. Seminggu oleh kaya sak mono. Upama bangsane pejabat, ya gubernur mendhuwur. Yen mung pegawe negeri golongan telu. Hambok nganti mencret. Yen nganti oleh duit semono ing wektu mung seminggu. Wah, Kang Dimun iki mesti ngimpi nglangi ing segore telek. Sadurunge mermo ing kene, witekno kanca bakul sing nganggo delok ayu-ayu.
yah mene durung entek. Lah kok Kang Dimun wis ngitung badan? Dimun mung manduk-manduk diguyoni Mas Giono. Guyon pari kena. Nyatane ya ngono tenan. Isih jam 8, dagangane wis gusisis. Iye Kang Dimun, gak ono apa-apa toh? Ditakoni kaya ngono dening Mas Giono. Dimun mung plonga-plongo. Hawitekno ya ora ngerti tenan karo karepe Mas Giono. Gak ono apa-apa piye to, Mas? Aku kok malah ora ngerti. Mas Giono mesem. Bab iki malah dadakake Dimun penasaran. Rong krungu tenan piye to, Kang? Takone Mas Giono, saya gawe Dimun penasaran sarsaran. Yakin, demi Allah iki lho. Aku gak krungu apa-apa. Gelem tak kandhani. Wong sing ana bendolo iki rame. Rembuk bab macan sing mau bengi ngetok ing cerak musola. Mas Giono disawang Dimun. Dimun jur mlengeh. Mesti sing dimaksud macan ingon-ingone sing mbareksa bentolo kene ya, Mas. Pawes krungu. Gong, Mas. Ning yen aku wong perkara ngono kuwi ndak guyu. Macan apa? Endi lah? Wis rong bengi nang kene. Aku kok ora tahu. Dipethuki lo lembut sing jare ngandang ana kene. Ah, do nggih debus. Is, aja celmetan ning kene kowe, Kang. Iki papan angker. Papan kang gawat kliwat-liwat. Dikandani kaya ngono dening Mas Giono. Dimun malah guyu kepingkel-pingkel. Deleng patrape sing ngewak-ewakake kuwi. Mas Giono sing wis wola-wali diurui sing jaga bentolo sajak gregeten. Muga-muga wong kaya Dimun diwenehi pelajaran sing bisa nyadarake kesombongane. Yen ora, mundak tansah ngewak-ewakake terus. Dino kaping papat anggone mermo. Lagi jam 4 sore. Dagangane wis gusis ora nyiso. Beras prapat kuintal. Daging sapi 5 kilo. Sarta pitik selawe wis ora ana sisane babar pisan. Kamangka yen bengi biasane malah saya rame. Mula sakwise dipikir-pikir, Dimun wani spekulasi masak meneh. Beras umbuk 15 kilo. Daging sapi 3 kilo. Sarta pitik 15 iji dibeleh. Dimun optimis yen dagangane sing lagi digawe kuwi bakal entek gusis kaya sing uwes-uwes. Esme anjlok tumeka dodo. Rikala pikirane kalkulasi bebatene ing dina kuwi. Yen sing uwes-uwes, Dimun bisa ngraup paling apes 750.000 saben dina. Kanti ukuran beras seperapat kuintal, daging sapi 5 kilo. Lan pitik kampung selawe iji. Yen ing masakan periode kaping pindho, ing dina kepapat kuwi, bahane luwih separo saka biasane. Kuwi badine wis kena dijagakake. Paling apes ing dina kepapat kuwi, badine Dimun tambah 400.000-an. Hapora seger, sedina kok kaya 1.000.000 punjul. Nalika adzan maghrib ngaluk-aluk bedah awang-awang. Kabeh wis cumepak. Jangan iwak pitik rong panci blirik gede. Asem-asem daging sapi sak panci blirik. Segane telung dunak mencep katon kumebul. Ambune wangi nyogro irung. Sedelongkas yen peserta kemah wis rampung anggone sesilon. Dagangane sing ngundang selera kuwi mesti diserbu dening para peserta. Rampung sholat maghrib, Dimun nguculuk menyang warunge sing wis melating. Kaya biasane, Dimun ketunan njur standby ing panggonan ngracik menu sing mengkone dipesen dening para kang arep tuku. Kahanan isih sepi. Para peserta durung padha metu saka ruangan. Wektu maghrib pancen padha metu nindakake salat bebarengan. Ning bar salat, padha bali ing ruang session meneh. Dimun lungguh mripate nguasake kahanan ing sak kiwa tengen warunge. Nalika mripate diderake ing ngarep warung, jantunge Dimun kaya arep mlesat saka gantilane.
apa sing diuri kuwi bisa gawe deg-degan tenan. Upama sing weruh dudu dimun, menawa wae wis maput utawa ngeblak dadak. Ya untunge kok sing weruh kuwi dimun, wong kendel bandel. Ora percaya babar pisan karo anane lelembut. Mergo lagi sak keplasan weruh, dimun wis batin. Yen apa sing dideleng ing ngarep warunge kuwi mesti bangsane lelembut. Kaya dene macan sing diplepukake dening Mas Giono dek wingi kae. Yen mung rupa kirek sakmono wae aku gak wedi. Kejaba yen padha gajah, ayake aku wedi neng mung sithik. Ngono dimun rerasan jroning batin. Karo mripate mentolong nyawang kirek ireng sak pedet lanang sing jerum nyawangi warunge. Najan bola bali moto kirek kuwi kemecelat nyawangi warunge. Nanging rasa wedine dimun wis digusah adoh. Babar pisan ora gigrek. Temene mono dimun kepengen gatekake kirek ireng sing jerum kuwi kanthi teliti. Nanging dumadaan ana rasa kuatir kang semampir. Kuatire dimun yen nganti kirek jerum kuwi nelek. Yen oleh nelek umbru-umbru harak megilani. Yen ngepas ngarep warunge, apa sing arep jajan padha disidakake. Najan ana telek kirek umbru-umbru. Kadereng saka anane kekhawatiran kang kaya ngono. Jur dimun kepengen enggal ngusah kirek kuwi supaya ora jerum ing ngarep warunge. Dimun jur golek krikil karo bungkuk-bungkuk jinglengi. Sakwise entuk sak kepel, dimun banjur dengengek. Terus tangane ancang-ancang arep ngantem kirek. Neng kojur, kirek sing jerum kuwi wis ora ana ing panggonane. Wis ilang saka pandulune. Dimun celingak-celinguk, mripate kekiter ing sak dengah papan. Nanging kirek ireng kuwi pancen wis ora ana. Bab kang kaya iki sang saya ngyakinake dimun. Yen kirek sing jerum kuwi mesti lelembut bentolo. Jam 8, sesen diuisi sarana kloneng ditabuh. Pesertane mbrubul saka gedung pertemuan. Dimun wis siap-siap. Wayahe kerja ekstra berat, mergo kudu ngladeni wong sak pirang-pirang sing antri. Tujune dimun wis kulino dirubung pembeli. Upama durung genah keringete mesti nelesi awake lan klambine. Peserta kemah padha rebut dhisik lungguh. Njur pating truwet padha pesen. Ana sing njaluk asem-asem lan es teh. Ana sing sego iwak karo kopi susu. Nalika dimun arep ngracikake asem-asem, sakala lenger-lenger lan tebah-tebah dodo. Piye lae ora lenger-lenger. Sego ing dunak sing nalika maghrib mau isih kebul-kebul, gondo wangi, jebul dadi anyep jejet. Kathik wis mlenyek. Dimun dingkluk, sego diambu. Masya Allah, dimun ora ilang-ilang gumune. Gumun, gumun, gumun. Mbok menawa ora dimun dhewe sing gumun. Kabeh wong mesti padha gumun. Witekno sego sing lagi wae mateng. Yen miturut ukuran normal ora bakal mambu. Jebul dadi mambu. Ora mung segane tok sing mambu. Tekan jangane yo melu mambu. Jangan sing dek mau katon seger. Saiki wis adem jejet lan ngiler-iler. Ora mung sayur aseme sing mambu. Nanging sayur iwak pitike yo katut mambu. Pungkasane, sego jangan lan sak lawe-lawe kabeh dibuang. Wah, kurang ajar tenan, Mas. Aku mau weruh kirek sak pedet deprok. Rumangsaku yo trimo mung arep medeni aku. Jebule malah daganganku digawe mambu. Mas Giono melu prihatin karo lelakon sing dialami dimun ing wektu kuwi. Yo ngono kuwi, lelembut bentolo yen gawe trekah.